Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Bi salamati dinin wa dunya wa ukhra bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyid Rasul wa ila hadrati murattib hadzal kitab Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid wa nakhussu khususan ila hadrati Abu Yahmad Sayyid Dahlan wa Abu Muhammad Kamal Fawi Syifa wa Ummina Khalifatuz Zahra wa ila asatidina minhum Al-Ustaz Ahmad Ridwan Hashim, Ustaz Thohir, Ustaz Mahmud, Ustaz Mahmud Qadi wa ila jami walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dzawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Ar-Rasyid rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini kajian rutin kita setiap Jumat malam Sabtu ba'da maghrib dengan kajian tasawuf menggunakan kitab Is'afu Ridhal Khallaq bi Bayani Makarimil Akhlaq bisa kita laksanakan di malam 5 Dzulhijjah. Ya, kita sekarang berada di tanggal 4 atau sudah masuk di tanggal 5 Dzulhijjah. Di mana perlu kita ketahui bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad SAW pernah bersabda bahwasannya paling baiknya hari bagi kalian semuanya dalam setahun ini adalah 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Yang segala amal perbuatan baik yang kita lakukan di hari-hari ini, amal taat, amal ibadah, ini mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Para sahabat sami tanglet walal jihad fisabilillah ya Rasulullah. Walaupun jihad fisabilillah, berperang di jalan Allah, bagaimana pahalanya? Kata Rasulullah, na'am walal jihad fisabilillah. Walaupun jihad fisabilillah masih kalah dengan apa yang kita kerjakan di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah ini. Allah SWT dawuh berfirman dalam Al-Quran, wal fajri walayalin asyr. Demi waktu fajar, walayalin asyr, dan malam-malam 10. Para ahli tafsir menjelaskan malam 10 di sini adalah awal Dzulhijjah, berarti tanggal 1 sampai tanggal 10 nanti. Ya, bukan sampai malam riyadin boten, tapi sampai hari rayanya. Jadi sampai tanggal 10-nya itu masih Allah memberikan kelebihan pahala yang disiapkan oleh kita semuanya. Sampai niku wau saged ngalahaken ganjarane jihad fi sabilillah. Kata Rasulullah, illa, kecuali orang yang berangkat perang dengan dirinya, dengan jiwanya, dengan harta bendanya, dan dia tidak kembali sama sekali, kecuali hanya namanya. Artinya mati syahid. Kalau mati syahid masih menang daripada yang kita lakukan di hari-hari ini. Tapi selama belum mati syahid, kita masih menang. Lenggahe panjenengan sak mangke ten masjid, sholat jamaah, wiritan, ngaos, intidharu sholah ba'da sholah, menunggu datangnya waktu sholat setelah melaksanakan sholat, majelis taklim. Ini merupakan amal perbuatan terbaik kita sepanjang tahun. Karena niku monggo kita sami-sami syukur. Ya, secara singkat yang perlu kita lakukan dari hari ini yang tersisa niki lho sampai napa dinten riyadin mangke nomor setunggal syukur. Nomor kali kita manfaatkan waktu sebaik-baiknya. Jangan sia-siakan. Apapun kebaikan yang kita lakukan sampai nanti tanggal 10 niku dilipat gandakan pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Termasuk mungkin bahasan kita yang lalu tentang khilafud dzikri, dzikir. Dzikir yang kita baca di hari-hari yang lalu, seminggu yang lalu katakan, dibanding dzikir sing jenengan waos sakniki, langkung saya sing sakniki. Jumatan seminggu yang lalu dengan Jumatan tadi siang masih lebih baik Jumatan yang Tadi siang. Kita mboten usah bahas sing ten Ramadan. Ramadan sudah jauh lagi nanti. Niki selain Ramadan, ya. Kalau dalam Ramadan jelas Kanjeng Nabi sampun dawuh, amal sunnah diganjar wajib, amal wajib dilipat gandakan sampai 70 kali lipat. Kita ndak usah bahas sing niku. Sing sakniki di antara bulan-bulan mulia Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Niki sinten Dzulqa'dah niki punya kelebihan di tanggal 1 sampai 10 tadi. Makanya monggo saestu-estu nggih. Kita sing semangat nglampahi kesaenan. Nomor setunggal syukur, alhamdulillah sik menangi Dzulhijjah, alhamdulillah sik menangi apa? Melewati permulaan Dzulhijjah. Yang kedua, kita manfaatkan, jangan disia-siakan dengan segala macam amal kebaikan. Apakah itu amal ibadah wajib maupun sunnah. Nggih. Contoh sing wajib ngene iki wau, kita salat maghrib wajib, jamaahnya sunnah. Jenengan iktikaf sunnah, lenggah ngaos wajib. Nggih terus ngoten. Nggih. Ini semuanya kita manfaatkan niku wau. Nggih. Dan napa, termasuk amal-amal yang perlu kita kerjakan selain memperbanyak zikir, membaca tahlil, tahmid, tasbih, takbir, memperbanyak mendekatkan diri kita kepada Allah, DPDP, menyandarkan diri kepada Allah. Terus napa nggih? Nggih sing paling sae di bulan Dzulhijjah atau di permulaan bulan Dzulhijjah sesuai dengan sabdanya Kanjeng Nabi nggih kurban nanti. Ya, kurban. Kurban sakerso jenengan sing gadah keluasan rizki. Bahasanipun Kanjeng Nabi, man indahu sa'atun, barang siapa mempunyai keluasan rizki, walam yudhi, dan dia tidak mau berkurban, fala yaqrub musallana, ojo cedek-cedek nggen salatku. Dalam riwayat lain, falyamut insya'a yahudiyan wa insya'a nasraniyan. Silahkan dia kalau mati, silahkan milih mati Nasrani atau mati Yahudi. Ancamannya berat. Kalau kita punya keluasan. Yang dimaksud keluasan itu apa? Keluasan itu bahasanipun harta benda yang kita miliki, yang dititipkan oleh Allah kepada kita, ada kecukupan. Ya. Lek sing enten bahasan zakat, orang itu wajib zakat kalau dia punya kelebihan rizki setelah dipenuhi kebutuhan sehari semalam. Ngoten nggih bahasane. Kalau kurban, dia setelah kebutuhan selama 4 hari, 10, 11, 12, 13 terpenuhi, ada kelebihan dan kelebihan itu cukup untuk kurban, maka orang ini disunnahkan untuk kurban. Sunnah ain, istilahnya sunnah ain untuk perorangan, bukan fardu ain, sunnah ain. Siapapun disunnahkan yang punya sa'ah tadi, yang punya kelebihan. Dan sunnah kifayah untuk satu keluarga. Napa maksudipun? Seumpami Ayub sampun kurban, maka orang yang tinggal serumah dengan Ayub tidak sunnah kembali untuk kurban. Kalau salah satu anggota keluarga sudah kurban, maka yang lain gugur kesunnahannya. Tapi bukan berarti lek terus bapak Ayub kurban, "Ayub, kula nggih ada, Gus, kula nggih pingin kurban." Bukan berarti dilarang, enggak, silahkan. Apa tetap dapat pahala sunnah? Tetap. Itu kan yang saking sisi hukum, ya, saking sisi hukum. Jadi sunnah ain itu untuk perorangan, sunnah kifayah untuk satu keluarga. Kambing per orang, sapi dan unta maksimal 7 orang. "Ayo, kula pingin sapi tak deweni, pareng Agus." Pareng, sinten sing nglarang? Nggih. Sapi tidak harus 7 orang. Satu orang boleh. Boleh. Maksimal 7 orang. Kalau kambing hanya seorang. Lho, niku kok damel keluarga ya nopo? Ganjarane. Bukan niatnya, bukan atas namanya. Mboten pareng. Kula sak keluarga kula rayat anak kula gangsal. Terus mbeleh wedhus siji, iki kurbane keluarga besar, mboten bareng. Nggih, harus perorangan. Kalau wingi tahaddus bin nikmah, nyritakaken nikmati Gusti Allah. Beberapa hari yang lalu rayat sanjang, ya, rayat kula. "Mas, kula nggak ada tabungan, Mas. Kula mangke urun." "Iya wis, simpen." Kate gawe apa urun, gawe apa? Menawi minjing-minjing jenengan pingin nerusaken griyane dicor malih sing lantai kalih. "Piro tabungane pean?" "Kula nggak ada gangsal juta." Ya suwe deh lek 5 juta. Iku kudu ngepingno ping 10 lebih gore entuk set, entuk ngono tok lek 50. Gak apa-apa wis, simpenen. Mantun sanjang ngoten terus ya lenggah kali yuga kali anu. Kula mikir-mikir. Deh. Lek ngenteni gawe ngecor masih urunan. Kan dangu. Kula tangleti, "Kan wis tau kurban, Dik?" "Dereng, Mas." "Gak pingin kurban?" "Nggih." "Gak pingin kurban. 5 juta cukup, 5 juta." "Ya napa, Mas?" "Iya. Mboten jenengan riyen, aku wis tau kurban. Pean aku urung, pean ae." "Kurban nopo?" "Sak karep. Mau yang kambing satu atau yang urunan sapi." Pemenisan sing paling utama nopo? Unta. Kurban unta. Ya nopo ya kurban unta? Lah ono Mas apa di Mekah kok bingung pean. "Mas, wonten sing badhe kurban unta, kula urun siji." Lah saged. Atau di Tarim ya ono. Ya, ada kita dapat selebaran yang diadakan pengumpulan hewan kurban saking Yayasan Al-Fahriyah. Yayasan Al-Fahriyah ini pondok Al-Fahriyah, pondok Habib Jindan ten Jakarta mriku. Insya Allah putrane tasik mondok ten Tarim. Niku ngadakan penerimaan hewan kurban termasuk hewan unta. Iki sekaligus informasi lek jenengan kepingin, "Alhamdulillah, Gus, kula ben taun saged kurban. Kula pingin sekali-sekali kurban unta." Seumpami bahasane. "Saya setiap tahun kurban kambing dan itu pun kurban sunnah." Lho, kurban kan aslinya sunnah, nggih. Tapi bisa jadi wajib kalau dinadari, kalau ditakyin. Bahasanipun ngoten. Apa bedanya? Ke konsekuensi. Napa konsekuensi niku? Apa ya konsekuensi iku ya? Apa ya? Nggih, pokoknya paham kan kalau misalnya konsekuensi nggih. Nggih. Dan akibat ngoten nah. Nggih. Lek jenengan kurbane kurban sunnah, maka pemilik hewan boleh memakan hewan kurbannya maksimal sepertiga bagian. Yang sepertiga disodakohkan kepada fakir miskin, yang sepertiga dihadiahkan kepada warga sekitar yang tidak fakir miskin, tetangga. Mas yo sugih, Mas yo sugih, niku statusnya hadiah, bukan sodako. Kalau yang fakir miskin sodako. Kalau yang apa? Yang dimakan sendiri niate barokah, ngalap barokah saking ibadah kurban. Tapi maksimal sepertiga. Biasane lek wedhus diparingi napa jenengan ten mriki? Sampil napa? Sikil. Sikil, pupu, paha, paha bawah, paha belakang. Mboten sakersa paha pundi mawon. Pinten? Setunggal. Seumpami Ayub kurban ten mriki, terus Ayub sanjang. Panitiane sinten? Mas Kamil. Panitia. Mas Kamil. Ayub enten mriki. Kula kurban sunnah. Nggih, mungkin kula titip dengan niati. Kula pas mbeleh kula mboten mriki kula. Kula titip niat, taukil niat. Niki kurban sunnah kula, kula kurbanaken Masjid Ar-Rasyid, kula mangke pas mbeleh jenengan taukil. Ini penting nih, masalah niat niku penting. Nggih. Kalau kita sendiri yang punya hewan, kita sendiri yang beleh, aman. Kita bisa niat ketika beli, bisa niat ketika mengantarkan kambing, atau bisa niat ketika menyembelih. Tapi lek sing belehno wong liya, gampangane wonten panitia. Nggih. Sing niat sing beleh. Lah sing beleh panitia napa mboten? Nggih, tasih aman. Lek sing beleh senes panitia, lah niki sing repot. Nggih. Sing niat sinten? Nggih sing dititipi wedhus. Sing Ayub titip ke Mas Kamil, "Mas, titip wedhus tak kurbano sunnah di masjid iki. Titip pisan sampean niati, aku pasrah wakil. Wah, pasrah taukil niat nang sampean." Mas Kamil qobiltu, mboten mawon, Mas. Mboten terus nikah, haha, mboten usah, qobiltu. Kula trimo pasrah wakil sampean, Mas Ayub. Sunnah nggih, sunnah. Aku tapi kok gak usah sampean kei sikil, Mas. Pingin nopo? Aku njaluk ndase ae. Seumpami Ayub ngoten. Mas Kamil mboten pareng terus, "Oh, gak oleh di kene di aturane wedhus siji sikil siji. Ndas gak oleh." Ayub, sampean dadi wakil ngaji dhisik, Mas. Iki wedhusku, sak karepku aku njaluk apa nih? Itu hak saya. Sampean duwe kebijakan kei sikil secara umum ngomong ridho kabeh, monggo. Tapi aku gak seneng sikil, aku seneng ndas. Maka panitia ndak boleh mencegah, itu haknya pemilik kalau kurban sunnah. Pokok Ayub mboten sanjang, "Aku pokok jaluk ndas siji, sikil loro, anu." Lah niku baru gak bareng. Cek akeh yuk, luwih teko sepertelu iki. Gak kurban nunut bele kon iki yuk. Niku sing baru mboten bareng. Nggih. Kan kadang ngoten, sepertiga itu maksimal, Pak. Yang baik bagaimana? Namanya tabarruk, ngalap barokah niku nggih sekedhik. Nggih, sekedhik. Nggih sak senenge, kayak sikil gak aku irisno titik ae. Irisno titik kayak sarapan tok. Sing gak ada wedhus, sing kurban sunah niku pareng. Masuk ayo aku rada malas mangan wedhus dina iki, taun iki. Aku njaluk buntute tak gawe gantungan kunci cuma. Ini kan paringaken. Ngoten nggih, sesuai permintaan, sesuai izin dari pemilik. Itu kalau yang kurban sunnah. Kalau yang kurban wajib, baik dengan nazar atau dengan penentuan takyin istilahnya, maka pemilik hewan kurban sama sekali tidak boleh menikmati hewan kurban. Jadi Ayub ketika ngeteraken temriki kurban wajib kudu sanjang ten keluargane. "Pak, insya Allah wedhusku tak teken nang Arosid. Tapi sampean ojo arep-arep. Soalnya kurbannya kurban wajib." Kalau wajib, maka seluruhnya sodakoh untuk fakir miskin. Makanya panitia mangke lek wonten tiyang ngeteraken wedhus ditangleti. "Kurban sunnah apa wajib?" "Itu kan sunnah di ya iso dadi wajib nek sampean niati." Ya. Sunnah wis ya sampean ngomong iki kurban sunnahku. Karena dalam beberapa keterangan ten kitab lek namung sekedar ngomong iki kurbanku niku dadi wajib. Beberapa keterangan, nggih. Lu selama iki koyok ngono, nggih niku wau masalahe baik sing kurban maupun panitiane sami-sami mboten ngaji. Meralat niat apakah boleh? Boleh. Nggih. Ayub benjing niki ngeteraken wedhus ten mriki. Ayub namung sanjang sambil iki kurbanku. Terus saniki Ayub mirengaken ngaos tapi mboten merhatikaken suami, nyuting tok, ndeloki HP nyuting tok. Bareng mantun disinaoni maneh delok maneh. "Loh, kurbanku ngono dadi wajib. Enggak, aku pengin mangan wedhus kok." Mari Mas Kamil dibel. "Mas, kurban sunnah yo. Ojo lali yo, kurban sunnah temenan, kurban sunnah." Mengingatkan. Boleh, meralat niat itu boleh. Ya, selama belum batasnya sabar sampai dibeleh. Lek sampun dibeleh, "Aku gak diterteri sih. Endi jatahku?" "Lah sampean ngomong kurbanku." "Lho terus apa?" "Oh, wajib ku gawe fakir miskin kabeh." "Lho ndak, karepku sunah kok. Apa gak ngomong sunah?" "Ya umume ngono, duduk umume, ilmune gak ngono ilmune. Ojo melok umume." "Lah terus ya apa?" "Ya wis, entenono teko nggone wong-wong, nggone sampean gak entuk jatah sampean." "Ya tak rubah sunah." "Mboten saged, pun kadung dibeleh. Masih dari dipeteti. Pokok sudah teralirkan darahnya, sudah itu batas akhir pun." Dados panitia harap memastikan siapapun yang datang, napa? Pertama ditangleti sunnah atau wajib. Nomor dua, dengan sanjangi, anu nggih, niate wakil ten kula nggih. Ngan waktu beleh mangke mriki no mboten? "Mboten, kula ten Surabaya." "Diwakilaken kula nggih." Kalau bisa panitia yang ketika penyembelihan dia standby. Ditunjuk khusus berapa orang mboten masalah. Nggih, damel gantian. Kersane ngene kuwi sami. Lagi cara aturan kados zakat ngoten niku, Pak. Nggih. Yang dipasrai dan yang lek zakat, yang dipasrai zakat amil atau panitia zakat dan yang memberi harus pihak yang sama, yang memberikan kepada mustahik harus pihak yang sama. Lek niki, lek urusan kurban sing nerimo kali sing niat niku kudu sami. Waduh, kangelan. Lihat yang setunggal kangelan, ditentukan mawon sinten. Menghubungi kan wonten nomor ah. Dan itu berarti sing wonten siap wonten nomor itu mriku, berarti waktu penyembelihan dia juga siap. Aduh, gak iso, wis tak wakilno maneh. Ya napa jenengan niki? Wis wakil sik diwakilno maneh mboten saged. Ngoten. Dados waduh, soro yo, wis sampun mikir sorone. Lek saking ganjaran ageng jenengan. Aku gak iso kurban, tapi bantu wong kurban ganjarane sami. Aku gak iso kurban, tapi bagian bengok-bengok tok. Ayo sapa kate kurban? Sami ganjaran. Aku gak iso kurban, tapi nopo? Membantu prosesnya penyembelihan hewan kurban. Cek ini panitia ini rodok semangat, tak kekno kopi ibu-ibu. Gekno kopi tok angsal ganjarane kurban kan, Bu. Kinten-kinten arosit angsal wedhus pinten? 10. Sing gak ada wedhus, ganjarane wedhus tunggal. Jenengan sing gekno kopi wedhus 10 jenengan. Iki tiyang mboten sadar. Nggih, gampangaken ten mriku. Akhire panitia bingung, kalau kopi, yo kok di masjid oleh ah, mboten pareng. Kurban bukan ibadah masjid, walaupun kambingnya diletakkan di masjid. Kurban bukan ibadah wajib, tidak boleh ngambil dari kas masjid. Solusinya, ketika ada orang mau kurban, disuwun ikhlasi untuk operasional. Lek jenengan badhe numbasno kambing, kambing umume 3 juta seumpami. Jenengan langsung matok musyawarah takmir, musyawarah panitia, kambing seharga 3.050.000. Apa sih ono 50.000 nih? Gawe operasional. Ngoten. Cek nih gak njukuk hake wong liya, duit masjid, aku gak ngentit nggone wong liya atau menjual hewan kurban, bagian dari hewan kurban untuk mengganti operasional, ndak boleh semuanya, haram hukumnya. Niku saged ngerusak ibadah sedaya ngoten. Makanya dibutuhkan apa? Orang-orang baik, muhsinin muhsinin, ahniya ahniya. Wonten tiyang dereng ahniya, mboten sugih, tapi muhsinin. Aku kepingin kurban asline. Cuma lek urunan wedhus ya gak oleh. Padha-padha aku urun kreseke, aku urun ladinge, aku urun kopine. Ibu-ibu ngoten. Saestu niki, Ibu. Nggih, Bu, nggih. Pokok dengan emut-emut tanggal 10 Dzulhijjah sak kersa jenengan. Lek jenengan badhe survei monggo. Arose didelok piro wedhuse. 20 sapine papat. Lho mami, ten masjid mriku. Nek kono, oh nek kono 30, sapine 6. Oh, ganjaran luwih akeh nek kono. Aku tak kopi sing di sebelah kono mawon. Monggo, bebas. Nggih. Atau jenengan dipukul rata. Nggih. Dipukul rata, dikit tak ceret, dikira sak ceret. Ini piro? Iki 20, nek kono 30. Wedhus 50 ganjaran iku. Gara-gara jenengan maringi kopi. Nggih, sing panitia niku wau. Niki ketoke sepele, cuma tiyang mboten sadar. Nggih. Ini yang perlu kita nopo, kita pelajari, kita ilmui dan kita amalkan. Yang penting monggo kita sami-sami sakniki, kita sampai tanggal 10 ini pun gak ada angen-angen. Nggih. Setelah ini saya akan melakukan apa, besok mau melakukan apa, sampai aku iso kurban, isiku mau. Wah, aku duwe iki, duwe tak tukokno mbek aku. Podo-podo aku alhamdulillah ben tahun iso kurban. Ben tahun dapat jatah hewan kurban, baik dari hewan saya maupun dari masjid, dari warga yang lain yang kurban. Podo-podo ngono tak gawe wajib ae wis. Langkung eco. Nggih, langsung terang masjid apa iki? Kurban. Sunnah apa anu? Wajib. Kayak itu jatah lo sampean. Iya, anak keluargaku wis tak omongi kabeh. Ojo njukuk jatah iku. Semuanya untuk fakir miskin. Toh saya masih bisa dapat dari yang lain. Ngoten, Mbak Daran. Kalau pingin sing kira-kira kurban kula niku dipingno 100.000 ganjaran. Wedhus siji tapi koyok kurban 100.000. Kan ngebel Gus apa? Gus, titip kurban wedhus setunggal ten mriku saged ta? Lho, dhuwitku entek, menawi cekap kok tak ngebel jamaah lintu sing tasik wonten artoe nyilih. Nyilih dhuwit tukono wedhus dan kula pasrah wakil niat mbelehno. Nggih ya. Ten Mekah, ten Haram, tanah haram, amal ibadah dilipat gandakan sampai 100.000. Kan saged bayangkan, Pak, saumur urip tiyang sak sugih-sugih saged kurban sampai 100.000 wedhus niku sinten pundi? Mboten wonten, kita matos ganjarane. Dohire setunggal, ganjarane 100.000. Nggih. Tapi ndek kono engko gak ero ndek Mekah. Kayak kula kalau paringi pilihan. Milih ya. Kurban ndek kene iso sunnah iso wajib atau kurban di luar sini. Ten pundi, Mas? Mekah kono Mas Safa. Ndek Tarim ono putrane Habib Mundir, putranya Habib Jindan. Nggih pun. Cobi sing ngantang sing Tarim riyen ya tak dereng dereng kula angsal nomor tapi dereng kula hubungi. Pinten, Mas? Lek wedhus tipe A, bobot 32 kilo 4 juta. Bobot 25 3,5. Bobot 20 pinten ngoten 3 juta. Tipe A, B, C. Sapi tipe A pinten, tipe B pinten. Unta urunan mboten wonten tipe ya lek unta. Unta 3 juta. Langsung nggih, Mas. 3 juta. Iya wis tak cekli dhisik. Bikin sing apa? Unta kula. Menisan. Sing paling utama. Wajib yo. Nggih, Mas, wajib. Padha-padha ndek kono padha-padha gak esuk gak entuk mangan nggih mending wajib kula. Lek sunah larangan ngirim daging untane timbange rego untane. Ya wis, ampun mlebet. Nggih. Ini pilihan, pilihan. Terus nggih monggo saya itu kita niki latihan manfaat niku karena ancamannya lebih besar. Lah kula dereng akekah iku sik napa? Akekah riyin napa kurban dhisik? Kurban dhisik. Kalau di hari 1 10 sampai 13 kurban dulu. Karena kurban sama-sama sunnah, kurban itu disebut sunnah muakkad. Sunnah yang ditekankan. Kenapa kok ditekankan? Karena ada ancaman. Menawi akikah mboten wonten ancamane. Niku ancamane ngoten nih. Aja cedhek langgarku, Kanjeng Nabi ngoten. Lek mati sak karep, mati Yahudi apa mati Nasrani, berarti lek mati kafir ya, Pak. Naudzubillah min dzalik. Nggih. Eh kate opo? Lah kungkuk akhir bulan tanggal 30 tak gawe bayar mobil cicilan ya apa? Berarti jenengan mboten ada saah. Tidak punya keluasan rizki. Ngoten lho nggih. Oh, aku tak bayar sekolah anakku, kok gawe daftar, gawe anu, berarti ndak punya keluasan rizki. Katasane ngoten. Tapi lek aku iso engko kira-kira tanggal pinten seumpami ya. Engko ono wong kate nyaur utang, insyaallah cukup ya iku gawe-gawe bayar sekolah. Sing iki nganggur iki dhuwit, nggih pun tumbasaken kurban. Kok lek kurban terus aku gak mangan kok mburine. Lho kok mikir ngoten jenengan? Ar-Razzaq wallah. Sing paring rezeki niku Gusti Allah. Dan pasti akan diganti. Pasti punan niku pasti. Mboten sami mikir. Ngoten kalau mancing raya kula ngoten tok. Aku gak duwe dhuwit gawe kurban. Pian duwe kurbano pian. Jenengan aku wis tau. Lek iso engko digilir wis tiap tahun anake. Engko lek ono rezeki wis digilir ya. Karena itu ada ancaman di situ. Sudah kurban sah memotong hewan kurban setelah khotib turun dari mimbar. Mantun sholat, dereng khutbah, panitia kesusu, iki dibeleh siji dhisik, cek iso gawe sarapan. Apa iku? Kurban apa sedekah? Sedekah mboten masalah. Kurban ndak boleh. Belum sah. Kapan sahnya? Setelah khotib turun dari mimbar. Masih turunnya tasik saundakan, Pak. Nembe saundakan Mas Kamil wis ancang-ancang mriku kali nyekel wedhus. Ayo, nang cepetan iki mantun mundur lan set langsung dibelek sah jenengan. Pokok syaratnya pun mantun baik. Batas akhirnya tanggal 13 maghrib. Nggih, maghrib. Kalau kita ngambil yang aman 12-nya. Karena 13 niki khilaf antara ulama madhab masih khilaf. Ada yang membolehkan, ada yang bilang sah, ada yang tidak sah. Ya, tapi kalau madhab Syafi'i yang mengatakan sah termasuk madhab Syafi'i tanggal 13 Dzulhijjah. Mas Dwi angsal pun boten aku kok gak iso niat, gak iso kurban iki. Moro-moro tanggal 11 Dzulhijjah wangsal rezeki tak terduga seumpam. Moro-moro kembruan udan dhuwit napa macam. Brewok. Cukup kayak kurban. Wah, Mas Dwi cari kambing. Cuma karena tanggal sudah tanggal 11 malam itu duit meni tanggal 12 tak tukokno mbek aku. Si ono waktu kayak kurban. Mados ternyata kambingnya sampun karen-karen wis keceng-keceng wis apik-apik wis ditumbasi masjid-masjid. Waduh, aku pingin iki. Untuk duit 5 juta, karepku 4 juta, tak golekno sing rego 4 juta. Iki pintenan? Iki 3 juta, sing rego 4 juta kan ono. Lho, sampean iki aneh, dikai 3 juta. Aku pengin sing rada gede coba. Nunggu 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 sampai tanggal 13 baru dapat. Wonten teng desa kula pendhetaken riyin. Nggih pun. 13 janjian dapat, 13 dibangun masjid, terus adzan maghrib mboten sah. Nggih, betul, masjid dereng dibelek adzan maghrib, ndak bisa, ndak sah kurbannya. Setelah adzan ndak bisa. Lek saderenge adzan bareng. Sing penting belai di sini. Masalah nguliti, beteti sak mantune maghrib mboten masalah. Sing penting belai batasnya maghrib. Terus dugi endang belayan sik dilungkas. Lho, cepetan, aja keteni maghrib selak gak sah iki. Kalau kurbannya kurban sunnah sampai maghrib lu gak iso gawe kurban. Ya nopo? Nggih didol malih wedhuse atau diingu setahun ngentosi damel tahun ngajeng. Ngoten carane. Kula dosa, Gus, mboten, kurban sunnah. Ya. Kurban wajib bisa dosa. Karena niku sampai melewati batas dan wajib qodho. Kalau kurban wajib, wajib qodho. Tahun depan harus beleh. Kalau akikoh bebas, tidak ada batas waktu. Lewat pertanyaan mana yang didahulukan, kurban ya. Karena kurban waktunya tertentu, cuma 4 hari dan terbatas nih wow bahasanya. Kalau akikoh bebas dan sesuai kemampuan. Maksudnya sesuai kemampuan ya nopo? Arek lanang wedhus loro, arek wedok wedhus siji. Lah, kula mampune wedhus siji kate akikoh pareng pareng. Lah, aturan pareng no mboten lho nggih. Sah napa mboten? Sah. Nyicil ngoten mboten. Dengan mampune sak pinten? Akikoh wedhus siji, wedhus siji. Mungkin bulan ngajeng siji malih. Mboten nggih, sepisan tok. Akikoh niku sepisan tok, Pak. Sunahe sepisan tok. Nggih. Mboten terus mampune siji, tahun ngarep siji maneh. Napa jenengan mboten ten pasar mriku sikil dhisik, mari ngono sikil maneh? Mboten. Akikoh itu sekali ya. Dan bahasanya ada sesuai kadar kemampuan. Tapi kalau kurban enggak ada batasnya. Kambing usia berapa, kambing, sapi usia genap 2 tahun masuk tahun ketiga atau sudah koel. Kalau kambingnya kambing domba, usia setahun, genap setahun masuk tahun kedua. Kalau kambing apa? Wedhus kacang 2 tahun masuk tahun ketiga. Ngoten. Ngoten ketentuane. Unta sami usia pinten, 5 tahun apa pinten. Nggih. Iki ada ketentuan-ketentuan khusus. Lajeng pokok ten urusan kurban niku yang perlu dijaga niku masalah niat. Masalah niat. Karena gini niku wau, kita niki sering oh, singgung ten grup anu, ten rekaman videone Ustaz Faris waktu diklat kurban ya, Ustaz Faris Khairul Anam. Kadang kita niki banyak warga yang khususnya yang beli sapi. Pinten sapi? 3,5. Oke, kalau transfer nggih. Ngoten tok. Niki lek saged panitia nyatet saking Pak sinten niki kurbane sinten, kurban kula. Jenengan apa bojone? Kurban kula. Sinten nami lengkape? Niki nomor jenengan nggih, saged dihubungi nggih, WA niki nggih. Nggih, mangke kula hubungi. Apakah sudah selesai niat kurbannya? Belum. Kenapa? Karena barangnya belum ada. Nggih ya. Kan nglumpukno dhuwit dhisik. Begitu nglumpukno dhuwit terus ditukokno sapi. Mantuk sapi dibeli setunggal-setunggal. Nggih. Yup. Sapi yup. Wis itu Mas Amel. Wis. Ya apa iso rene ya niat waktu beleh. Gak iso, Mas, aku ono acara di Jalibar. Aku wakil nang sampean. Oh ya beres, ayo wakil niat. Mas Dwi, sama urunan sapi pisan. Apa iki kurban apa-apa? Aku kurban wajib, Mas. Tapi wakil pisan. Ya wakil pisan. Sing Ayub kurban sunnah, wakil, wakil. Nggih ngoten. Nggih. Sapi oleh tujuh orang, Ayub kurban sunnah, Mas Dwi kurban wajib, Pak Teguh kurban sunnah, Pak Salim kurban sunnah, umpami. Ya. Saya niat menyembelih hewan sapi ini dengan niat seperti yang kita sebutkan di atas. Saya wakil karena saya mewakili dari orang-orang tujuh di atas. Lillahi ta'ala. Pun monggo dibeleh. Beleh. Nyaksekno. Ngoten carane. Pakai bahasa Jawa mboten napa oh niate. Nggih. Niki soalnya lek mboten ngoten. Sing niat sing beleh. Padahal sing beleh senes. Wakil tidak dipasrai kurban niku wau, seneng nggih panitia, tapi mboten semerap waktu penyerahan, waktu nopo mboten semerap nopo-nopo. Sing niat niku, ayo sunah, Pak Salim wajib, Mas Dwi sunah, Pak Teguh wajib, bismillahirrahmanirrahim. Sret, mboten sah, Pak. Belen, ayo bagi-bagi no, mboten sah. Niku sanes hewan kurban, tapi hewan sedekah. Sinten sing salah? Salah kabeh. Sing kurban mboten ngaji, panitiane mboten ngaji. Ngoten. Mboten karu-karuan. Soro, pinten sih niat niku dawane niat. Wonten sak jam ngoten maca ngoten. Kan mboten wonten. Nggih. Tapi untuk keabsahan ibadah. Soro lho, sampean panitia gak gelem soro ya apa sih? Panitia kan niat bantu. Nggih. Aku gak iso urun kresek, gak iso urun kopi, gak iso urun lading, aku urun tenaga. Aku urun pikiran. Nggih sami niku, cara ganjaran sami niku. Pinten wedhuse ten mriki? 10 ganjarane wedhus, gak melok tuku tapi melok itu ganjaran panitia niku. Dan dia harus niku wau, korban, bahasane ngoten kurban. Buya singen dados ketua panitia kurban ten Kidul Pasar. Nanti ditunjuk. Sing aku gelem dadi panitia kurban ketuane. Syaratnya anak buahe milih dhewe aku. Nggih. Buya wis sanjang nang jamaah lari nem-nem. Sapa sing gelem melok aku dadi panitia kurban tahun iki? Nggih. Kula Buya, kula Buya. Syaratnya siji. Napa Buya? Gak oleh mangan daging. Ngoten Buya. Lho ya napa Buya? Daging kurban, lek pengin daging tak tuku di pasar engko. Pokok gak mangan daging kurban. Sing sanggup ayo melok aku. Nggih kok budal-budal. Pokok ingin tanglet tentang gitu pasar. Singen Buya lek dados panitia kurban, mesti panitiane mboten mangan daging. Mboten mangan daging kurban maksudnya. Nggih. Aneh, nggih kadang-kadang ngoten paringi Buya. Kadang numbasaken, kadang aku entuk teko ndi wis iki arek bagian wis iki. Pokok gak sing iki, aja sing dirusi iki. Damel napa? Jogo-jogo. Nggih. Damel biar ibadahnya semua orang itu sah dan panitia juga mendapatkan apa? Ganjaran yang lebih. Ngelatih ikhlas, ngelatih nopo. Masalah diparingi kopi nggih diminum. Cuma lek niku wau paringi daging, sik kabeh entuk kabeh. Baru iku entuk sak piro? Entuk sak kilo. Iki paring piro? Sak kilo setengah. Kene nang kono. Ngoten. Panitia kudu wani ngoten. Pokok kabeh sroto kabeh anu. Insyaallah. Latihan, Pak. Latihan. Latihan. Ampun, napa niku wau? Nggih. Mboten nerusaken ngaji malih. Nggih ngaji niki, ngaji bab kurban, ngaji kurban. Nggih pun, ini wonten pertanyaan mawon pun. Wonten pertanyaan. Monggo, dalem. Nggak sah. Nggih. Yang nyembelih harus muslim. Hewan yang disembelih oleh orang non muslim hukumnya haram. Jangankan kurban, yang sedekah mau dados haram, yang nyembelih muslim. Dibagikan kepada muslim juga. Sedekah fakir miskin yang muslim. Hadiah untuk warga sekitar, tetangga yang muslim juga. Madhab Syafi'i tidak boleh memberikan hewan kurban kepada non muslim. Ono tonggo saaken wong non muslim siji tumbasaken ten pasar. Sampun sing dikurban niku. Caranya belikan di pasar. Gak anu, gak kompak. Yo kreseke padha mbek sing daging niku. Mbageknone sami, ngoten sareng ngoten. Cuma iki tukono sing di pasar ae. Ngoten carane. Nggih. Bagian saya dapat bagian daging, Nggih. saya berikan kepada orang muslim. Boleh. Kalau sudah tamlik boleh. Nggih. Pun angsal terus takok nang tonggo-tonggo, nang panitia. Iki sebelah dikeki wong gak anu, wong gak duwe dhuwit gawe nukokno daging. Iya wis takekane engko par. Par. Yang penting sudah diterima dulu. Nggih. Kalep. Terkait kurban patungan, Nggih. itu kan misalnya untuk lakukan untuk tujuh orang. Nggih. Nah, misalnya dari tujuh orang itu enam orang untuk kurban, sedangkan yang satu orang untuk akikah itu boleh? Boleh. 7 orang niatnya berbeda semuanya boleh. Boleh ya? Boleh. 3 kurban sunnah, 3 kurban wajib, 1 akikah boleh. Boleh. Lho akikah nggih sapi, napa? Kan sunahe wedhus. Lah lek dipendet ndhuwure mosok gak oleh. Mungkin lek sunahe wedhus terus aku akikahe gawe pitik ae, lah niku sing baru gak oleh. Lek akikahe ndhuwure bareng. Aku akikah gawe unta ae bareng. Bareng. Mboten napa, niatnya berbeda boleh tujuh orang itu. Ngoten. Nggih, wonten sanesipun? Nggih. Korban niat untuk almarhum almarhumah. Apakah ada sunnah? Apa, nggih, pertanyaannya apakah sunnah nopo mboten, ngoten? Boleh banyak. Kalau bolehnya boleh, cuma sunnahnya tidak. Kecuali ada wasiat. Wasiat itu baik permintaan maupun keinginan. Seumpami nggih. Buya singen aku pingin lah anak-anakku wis gede-gede wis iso golek dhuwit dhewe, wis duwe rezeki anu, aku kurban apa rek, permintaan. Atau aku kepingin kurban, aku lek duwe dhuwit pingin kurban, sapa yo gelem ngrewangi aku. Bukan urunan bahasane. Nambah-nambahi aku cekne iso kurban. Sampai sedo mboten keturutan kurban, itu berarti keinginan. Kita sebagai anak yang pernah dengar kayak ngoten, bareng anu kurban, bapak pengen kepingin kurban tapi gak keturutan. Ya apa Mas, sak keluarga yang sekawan. Wedhus piro regane? 3 juta. Ya apa urunan 750-an. Bareng napa mboten? Bareng. Lho, jarene wedhus gak oleh urunan. Maksudnya itu ndak boleh urunan terus namanya empat orang. Kalau atas nama satu orang boleh. Kalau nggak ada arto 1 juta, pingin kurban kurang duit. Yuk, gak pingin kayak duit aku kayak nambahi kurban. Kalau nggak ada 1 juta Gus, tambahi. Mas Dwi, kalau nggak ada 1 juta tambahi. Terus kalau tumbasaken kurban atas nama saya saja, boleh. Atas nama saya dan Ayub dan Mas Dwi, mboten bareng, wedhus tunggal. Atau lagi. Lah jenengan tiyang sepah. Kalau ada wasiat dengan pengertian dua tadi, permintaan atau keinginan, kita sunnah mengorbankan. Tapi kalau tidak, tidak sunnah. Lek mboten wonten wasiat. Lah terus yok napa? Kula pingin nyenengno tiyang sepah kula sing sampun sedo. Cekne gak anake tok nyate. Kula pingin tiyang sepah kula ten kuburan nggih nyate. Ya napa carane? Jenengan tetep kurban atas nama jenengan piyambak. Tapi ganjarane Gusti kurban kula niki damel kula sak keluarga, tiyang sepah kula, sak bani kula bareng, Pak. Mboten sak keluarga, sak bani lho niki. Ganjarane bukan atas namanya. Atas namanya tetap kita. Tapi pahalanya untuk keluarga. Pak RT itu maksudnya kurban atas nama sinten? Atas nama aku Pak RT. Diomongno napa mboten diomongno mboten masalah ten panitia. Mboten diomongno kurban iki ganjarane gawe kabeh sak wargaku bareng, Pak. Oh ganjaran, ngekekno ganjaran bareng-bareng mawon. Bahkan sing model-model kan benjing masuk kurban damel pribadi nggih ngoten. Jangan lupa niat napa bagi ganjaran. Lah dibagi nggih telas, mboten. Gusti Allah mboten medit. Ketika kita memberikan kebaikan kita kepada orang lain, jenengan maos Quran, jenengan wiritan, jenengan tahlil, Allahumma taqabbal, ya Allah terimalah, wa ausil dan sampaikanlah thawaba ma qara'nahu, ganjaran apa yang aku baca minal Qur'anil azim wa ma halalnahu wa ma wa ma wa ma wa ma ila hadrati nabi nama damel tiyang sepah kula. Apa kata Allah? Wa anta mitslu. Mriki kirim ganjaran kali Gusti Allah wa anta mitslu. Sama untuk ganjaran sing padha. Nggih. Lek cara usul fikih, misil niku sepadan. Kula mbeleh Gusti kula kurban sunnah wedhus niki atas nama kula di tahun niki. Lillahi taala. Pahalane damel keluarga besar kula, keluarga besare istri kula. Seumpami beleh wedhus tunggal niku ganjarane 100. Ganjarane ngan paringaken ten keluarga besar panjenengan. Keluarga besar panjenengan wonten tiyang pinten? Keluarga besar sendiri dan keluarga besar istri. Moro sepah, ibu moro sepah, sak bae, sak anu, sak anu. Wonten lek tiyang 100. Berarti 100 setiap orang itu dapat pahala 100, sing jenengan piyambak dipingno 100 ya. Ayo dipahami nggih. Niki kata tiyang mboten sadar ngoten, Pak. Kurban, ya kurban gaya aku. Tapi mboten wonten niatan ganjarane gawe sapa, mboten. Eman-eman, kali Gusti Allah diburakno, ayo kon golek ganjaran ayo. Tapi mriki mboten ngene ku wau, sering mboten sadar. Makanya nopo Kanjeng Nabi waktu belai ya nopo? Ya. Hadi udhiyati, ini kurban saya. Ya. Anni wa ahli baiti, untuk saya dan keluarga saya, wa an ummati. Kanjeng Nabi ngajari ngoten. Ganjarane tak kekno nang umatku kabeh. Umate Kanjeng Nabi sak pinten, Pak? Terus ben taun niku mesti wonten sing kurban. Berarti mendale ngeten Kanjeng Nabi sedaya. Pinter Kanjeng Nabi lek ngajari. Tapi kita tidak sadar ten hadis niku. Pikire kalau wingi kula wonten tanglet jamaah, Gus kurban wedhus tunggal damel keluarga. Mboten pareng, kurban setunggal nggih damel tiyang setunggal. Niki wonten, saya dengar ada seorang ustadz ya. Wallahu a'lam, setahu saya tidak boleh madzhab Syafi'i. Tapi Kanjeng Nabi ten hadis wonten nggih niku khususiyah. Itu kekhususan untuk Kanjeng Nabi, saya jawab ngoten. Dan teman Rasul ten hadis niku pakai an. An itu bahasanya ten mriku untuk. Pahalanya untuk, bukan atas namanya. Terus sonten wonten jamaah dikintun video ini lho kula tingali sampai akhir. Ya ada beberapa keterangan yang kurang pas. Jadi wajib belum, enggak wajib kurban itu sunnah. Ngeten, oh ndak. Ya terserah, lakum a'malukum walana a'maluna. Niku mahamine ngoten niku ngoten. Ya kula jawab sakersa, kan tumut sing pundi sakersa. Tumut ten video niki monggo, tumut kula monggo. Hanya mboten tumut kula, kula tumut guru kula ya. Bebas. Cuma yang kita pahami madzhab Syafi'i satu wedus satu orang. Cuman pahalanya bebas untuk siapa saja. Saniki lek diwalik pertanyaan Pak Teguh atau pertanyaan sinten niku. Kita nggak boleh nyembelih dari orang non muslim atau memberikan kepada orang non muslim. Bagaimana kalau yang kurban itu non muslim? Lek diwalik ya napa ya? Eh? Ya napa? Mas Kamil wonten tiyang non muslim ten mriki. Mas, iki kurbanku ya, ya napa? Diterami napa mboten? Terami. Nggih. Cuma apakah terus diniatkan Pak non muslim, kurbannya Pak non muslim, mboten. Diterami tapi itu sudah dalam bentuk sodakoh, bukan kurban lagi. Dibeleh mboten napa. Jenengan dahar niku mboten napa. Oh, kebetulan ono warga non muslim dipentaken saking mriku. Carane ngoten. Kano Islam kabeh, nggih dipangan kabeh dhewe. Mboten napa. Itu statusnya sodakoh atau hadiah, bahasanya hadiah. Boleh. Kalau bentuknya hewan hidup. Tapi lek hewan pun mati, pun dipeteti, pun dianu, wis beto kresekan. Mas, iki aku mau mbeleh dhewe, iki kurbane wong-wong anu mboten sah kabeh. Nang Pak Teguh niku wae. Lho aku mbelehne ndek ngarepe Ka'bah, Mas yo ngarepe Ka'bah, sampean non muslim gak sah. Masuk nek jerone Ka'bah mboten sah, mboten sah. Ngoten batasan. Lah kalau kita nerima, ini kok oleh Pak Teguh, pokoknya dengan rimone hidup diterima. Kalau mati tidak, jangan diterima. Apalagi menerimanya dalam bentuk daging pun kresekan. Ini saking pundi? Saking kulo. Kurban. Dia anggap mawon ngoten. Kan mboten asli saking pundi. Kulo tumbas ten mriku lho. Saestu ah. Nggih, buktekno tiyang tumbas daging daging. Cik niki wau tumbas ten jenengan. Nggih, nggih pun rami. Kan yakin, oh ndek kono belehane halal kok. Pareng. Ngoten nggih. Kalau jelas silahkan. Wonten tanggane jenengan. Masuk di luar kurban. Kalau itu jelas. Nggih. Moro-moro wonten tangga non muslim beto sak panci bakso. Iki lho, akeh bakso sampean. Koyone acara ndek sampean. Diperjelas, sampean gawe dhewe. Enggak, aku tuku nang Cak Salim. Oh ya terami. Gawe dhewe lah niki sing masalah. Ngoten. Atasane ngoten. Nggih, wonten sanesipun? Kalem. Jadi Masjid Ar-Rasyid kan menerima dari instansi ngoten nggih. Kayak jajan nggih. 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 Nah niku Mas iki kurbane teko Pedindo iki kurban saking bagian nggih kula terami, tapi waktu penyembelihan itu nggih itu kan sifatnya sebenarnya kurban nah. Sanes. Sampeyan kan sebenarnya perorangan nah. Nggih. Jadi kula sebutaken saking Pedindo. Nggih. Itu ya apa? Mboten napa. Sanes kurban tapi nggih. Nah, nggih, soalnya kan dalam satu kambing mengatasnamakan Nggih, instansi. Niki saking mitra nggih. Mboten saya ngomong niki kurban saking mitra mboten. Niki wedhus saking mitra. Bismillah ya Allahu Akbar belesret bagino kabeh. Bebas. Sing niki saking mitra blend dhisik, masakno isuk-isuk gak sarapane, monggo bebas. Langkung aman sing hadiah-hadiah ngoten niku aman. Termasuk dari non muslim. Cuma lebih baik bahasane ngeten. Nek wonten tiyang ngeteraken wedhus tangleti, saking pundi? Dari Mitra 10, Pak. Sampean no, aku pegawai. Iki teko Mitra 10 atau teko pimpinan? Aslinya teko pimpinan. Sopo jenenge pimpinan sampean? Sampun bayangaken, wah enak iso sarapan. Sampun ngoten. Panitia tetap membantu, tetap mengarahkan dari pimpinan. Sopo jenenge pimpinan sampean? Oh, sopo lho, anu ah, non muslim ah. Iya, alhamdulillah, alhamdulillah saya tetap kasih tahu, Mas. Tetap coba sarapan ya. Ngoten carane. Tapi kalau emang muslim, ya wis. Tetap niku wau. Kurban. Dan niku tiange mboten ngomong sunah apa wajib. Kita boleh nuntun bareng. Teko sapa? Teko pimpinan. Sapa jenenge pimpinane? Pak Kaji A. Kurban sunah yo. Iya tak kurban sunah, beres aman jenengan. Jadi kan napa? Mancing ngoten. Kurban sunah kan iki? Iya kurban ya, kurban sunah ya, kurban sunah. Maksudnya aku jane entuk bagian rek, ojo wajib kabeh kan bagian. Kecuali panitia fakir miskin tetap dapat bagian. Ngaten. Nggih. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi saged dipahami, mugi-mugi saged diamalaken. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterima dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah berikan taufik hidayah, berikan umur, ilmu, rizki kang barokah, sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khatimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.